Bayu di lek topo lek bayi di lek sogi pasuen monggo pasuen lek satimin mawe ro lek satimin lek satimin monggo lek sup matur nuwun. Kacau ni Bayu di. Pasukan puncak. Matur sembahyang. Tak doan gum tresno. Niki pada sinten, niku pada sinten. Patak gum. Pak Sukin. Oh Pak Sukin. Pak Sakiman. Pasukan renangi padak nih sing kono kono. Oh ala, lagi padak nih. Catatan saya di hati, katamu saya merahati. Iya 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 iya. Aku kowe ketika mu kemauan melimpah tambah meleh.
Dedep tidem lebur anggon mlebu rek prabawaning ratri do mudeng apa ora iki sasadara was manjer kam warja tan ku jiwa man ni manggap srinating dalusine waka sangya prodase aglar neng cakrawala winulat ngelang prantine paksa kabegan saking keng taranggana kang sumiwi warata tanpa selo mlebu sajake katon rengu enten apa nipu sampun dangu endi kok ngaten saiki pun benten napa pancen sampun pesen ing mangke prasetyaku najan kekir wale sing nintu nanging kok ngene ketuwo gurine apa yo dede jodhone bebasan sa upama kaya jeeling matur nuwun ngapunten nggih Pak Haji iki kok karo ngepek ana kang wis kalegan angan ngumbat tetes sami mikir bebraya I'm
biasa. Saya tuh sering bawain tapi mesti kejeglong terus. Ayo orang nganggo jembatan. Iya. Keren tapi sumpah keren. Okay. Tersulit ini. Ana kabos kelangan. Angga Oh.
ngikuti aku loh. Wis tak sinau kedek nek ngebeng ae. Pantesan dalane ngene.